Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lihat ini mbak gemblongnya layah layah. <tuk tangan> Atene tak arpe tak anu arpe arpe unboxing panganan mbak gemblong ya guys. Oke okay, ikuti mbak gemblong mulai beber kloso mulai apa sing di saya oke okay. kayak oke. Beber gelaran Inilah uh, Mbak Gemblong Mbak Gemblong kalau libur beginilah teman-teman. Eh, piknik iki Mbak Gemblong iki kalau mau derek piknik. Iki gelar tikar. Kene iki gambare kok kucing. Eh, nyawang aku gambare oh, <tik> Ap <tik> <ayo. tik> hey, apa? lo. Eh, opo ae? Kowe Mbak Gemblong sing mbok gawa? <tik> ini jarene pengusir corona ya ini mangan kubok sak bedo se cocote terus, terus nih, ayo di unboxing itu gawa namu oh, apa ya di unboxing ini ngenteni nge mbok mbok yani ngantente wis rentau kue dehidrasi <tuk> oh. <tuk> Nah, atas apa nih? Oh, nopo lu ya? Lunggu nah, apa ya? Lunggu saya nggak kebun. Kupu apa nih? ya, kalau aku kupu, bukaan apa? Wah, isinya aku tak oh. pengen roh, tak pengen roh. Nah, ini iya, mau vitamin C, seribu vitamin cipok. pok. Nah, ini

Terus apa nek ae masakan-masakanmu masak mak mas masa, nah, ma masa, mangan opo mang badoke opo oh, <laughs> Ya Allah bakwa Nah iki tuh nasi bungkusan ya iki Bu entuk sakmene akeh entek opo ora okay. Entak ya entek Iki jeroane isine sego pecel campur tahu Indonesia campur blondi tewel ngono lek Pira kowe nggih 35 entuk sak 35 kira-kira Wen di matematika jare oleh satu, saiki 35 ping 18e ra iso. Eh kalkulatore ditokne lho nang gure hape ana kalkulator. Kok gelemen mikir isteh. Ya ya. Nah, ya wis ngono teman-teman. Acaraane Mbak Libur. Eh, acarane Libur Mbak Aris Gemblong <laughs> hari ini dhewe critane Ki manggay iki adoh, -adoh berbayaran marani aku ning gone Yunlong arep ngejak aku ning taman pagoda dehe. Heeh, malah aku men tak dikajal-ajalan dhisik. Aku radijak dijak aku ya bayaran aku lah yang dhewe lho. Oh. Nah, saiki kita mau rehat dulu, mau sarapan dulu, mau makan dulu ya teman-teman. Dewe kelihatannya wis capek terus Oke teman-teman, begitu aja dan asalamualaikum warahmatullahi, warahmatullahi wabarakatuh.